Kawite ulan Januari sampai April 2020, akeh wong papat Jonegoro mati mergo kena demam berdarah dengue. Kasus DBD no awal tahun 2020 iki hitungane luwih dhuwur nek dibandingno karo tahun-tahun deknane. Korban sing kena DBD mulai teko cah cilik, cah nom, karo wong tua. Kasus DBD no Jonegoro sampai saiki angkane ijek dhuwur. Teko data sing kecatet no Rumah Sakit Umum Jonegoro, jumlahe kasuse tambah akeh. Kehitung ket ulan Januari sampai Maret 2020, enek 184 kasus. Teko kabeh kuwi mang, paling orane enek wong papat sing kecatet mati sampai ulan April 2020. Wong papat sing mati gara-gara DBD kuwi mang, ya kuwi wong Kedewan, Desa Sambungrejo Kecamatan Gondang, Desa Ngantru, Kecamatan Ngasem, karo wong dalan Panglima Sudirman, Kecamatan Jonegoro. Kasus DBD no awal tahun 2020 iki hitungane luwih dhuwur nek dibandingno karo tahun-tahun deknane. Korban sing kena DBD mulai teko cah cilik, cah nom karo wong tuwa. Toko jumlahe kasus mang, wong tuwa umur 50 sampai 72 tahun paling gampang kena DBD. Kabid Pelayanan Medis RSUD Sosodoro Jati Kusumo Jonegoro, Dr. Moh Lutfi Kurniawan Putra ngomong, pas wayah ganti musim ngene iki, pihake merkirao kasus DBD bakale tambah akeh. Wah, kudu hati-hati tenan ki bateh. Pas niliki pasien DBD, Dr. Lutfi ngilingno kabeh masyarakat supaya rutin nglakoni 3M. Ya kuwi nguras bak, nutup bak, ngubur karo ngresiki omah jengklong Aedes aegypti karo njaga pola urip sing sehat karo luwih resikan utawa PHBS. Ben masyarakat gak kena DBD, masyarakat diimbau supaya ngrumat lingkungan ben tetep resik karo nglakoni 3M kuwi mang. Edo Jodi Aldian, JTV Bojonegoro.